Jatah sing nyanyi ya Mbak Encun. Goyangane mantep ya. Ampune disco. Awakku lemah mikir bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuwa Mas. Sing tuwa njur njaluk ditendang. Gendang goreng. Goyang dong yang sebelah sini. Asai, Mbak Wahyu goyang Mbak Wahyu. Dali duli, dali duli, dali duli. Ya, ya. Ya, sing lirak-lirik endi? Goleki. Ora nek sing lirik Mas, repot Mas. Yo, blas ra nafsu. Alah, jenengan nggih kulturon kula po. Lah kok ketoke kok memancing. Oh. Iya Mas. Piye, Oh Mas? nggih, monggo pinara. ampun. Ya Allah, Tiai kok cekli ya Mas. Cekli iki maksudnya apa? Cilik ngono ning Oh. mantep ngono lho Oh, Mas. cilik ning mantep. Wah, Cilik ning atos ngono. Oh, cilik ning atos. Mau tak pegang tangan iki rada atos ngono Mas. Kayak Iya. ngono. Wah. Ya. Aduh, kok ngerti atos lu ora. Terus ki. Mesa-mesa Mesa-mesa. goyang guyu. Wong edan. Yo bene. Aku ya guyu dhewe. Saja arep mundet apa hayo? Oh, sopo tok pira-pira iki? Iya. Mundet lagu. Tak kira nek mundut tahu. Enek Mas, arep aku. Endi? Mbok menawa. Oh, duwe dhewe kok dadak tuku. Lho iki beracun Mas. Oh iya. Oh iya. Iki korbane wis akeh lho mongsomu. Iya. Saka tukang syuting Heeh. tewas. Tukang son wis enek UGD. Nah, terus? Pembalung aman ya aman. Anti racun nak kayak. Anti racun. Anti racun malah aku sing kelenger Kan kok. masane unggas kok. Kuwi predator mangsamu. Predator pemakan Predator apa? itu memakan daging, Mas. Oh, waduh. Dengan cara dicacah-cacah. Iya. Kan masane kok kaya tikus. Ya terus ki Cahayu. Sinten lenggah pojok Salululul. Jos. Iya, iya.
Saja arep jaluk. Ta. Ya. Oh duwe. Klerok Mas. Oke. Saja arep mundur. Nasi 3. Lah